iki sejenis kol menek ini iki lur. Nah, kol menek. Nah, tapi loro. Ini goleke teng pundi, Bu? Ayo. Kulake saiki ngono. Kulake nggih, kulake teng pundi? Teng Lumajang. Oh, kulakane dari Lumajang, Jawa Timur. Oh, berarti jenengan mriko napa dikirim? Paket sakniki mau gampil lah. Oh, dikirim paket jebule lur. Nah, iki. Kok diarani kol menek niku riyen pripun Bu sejarah ya sini? Saged menek-menek gremet apa? Wah, dados kewan cilik-cilik ngeten niki saged gremet terus menek-menek. Terus diarani kol, lah kok saged kol? Nah lur iki ana Pak Babin juga sing melok ngamano ning gone kene iki. Iki bakul-bakul ya akeh. Sing dodolan ning kene iki. Iki dodol. Dodolan apa niki, Bu? Kol menek. Oh. Nah iki lur ana sing diarani dodolan kol menek. Nah. Seneng le kol meneke. Oh, iki to kol menek niku nggih, Bu, nggih. Nah, iki sing diarani kol menek. Mbak Yolan ya. Lucu ya. Kol menek ngeten iki pinten Bu regine? Nek sedasa sak griyane Pak sekali. Oh, 10.000. Isi 2 wis entuk sak omahe. Karek ngopeni ning omah ngoten nggih. Oh, ya cocok ya. 1.000 satu lho. Oh, oke entuk. Milih sing gudi-gudi iki ya le. Bisa. Walah iki sejenis kol menek ini iki lur. Nah, kol menek. Nah, tapi loro. Ini golek teng pundi, Bu? Ayo. Kulake saiki ngono. Kulake nggih, kulake teng pundi? Teng Lumajang. Oh, kulakane dari Lumajang, Jawa Timur. Oh, berarti jenengan mriko napa dikirim? Paket sakniki mau gampil lah. Oh, dikirim paket jebule lur. Nah, mangke tak lebokke YouTube sahabat Al Arif Blora. Hmm, kaya ngene iki lur iki sing jenenge kol menek. Nah, salah satu mainan anak-anak sayang hewan ya kok ngene iki. Iki makmen apa Bu ngeten iki? Gambas. Oh, gambas nggih. Gambas sayur-sayuran ngoten niku nggih. Nah, iki lho rumong dolanan ning desa iku ya macam-macam. Iki ana sing diarani kol menek daripada dolanan HP untuk mengurangi pengurangan penggunaan gadget bisa main seperti ini. Nah. Kono apane lho anu le ning kene le? Ketoprak. Piye seneng seneng dolanan kol menek? Seneng dolanan kol menek? Seneng apa gak? HP kok rapi ya. Iki kol menek kok ngene iki. Iwak cupang, barongan cilik-cilik. Berarti jenengan tiap ada nopo jenenge? Tiap ada hiburan jenengan meremo dodol ngeten iki nggih, Bu. Nggih. Cupang oleh cupang le. Cupang ya. Yo iki di wilayah Desa Mbacem. Kalih Bu sinten, Bu? Kalih kula Bu Jan. Bu Jan, daleme pundi jenengan ngeten iki? Jiken, Pak. Oh, Jiken dari kecamatan Jiken meremo tiap ada keramaian jualan ngoten nggih. Nah, iki sedikit kisah tentang bakul kol menek. Nah, iki. Kok diarani kol menek niku riyene pripun Bu sejarah ya sini? Saged menek-menek gremet apa? Wah, dados kewan cilik-cilik ngeten iki saged gremet terus menek-menek. Terus diarani kol, lah kok saged kol? Padahal ya ora koyok kol lho ya. Ya wis pokoke kol menek ngono ku mau. Kok nek diwak kowe lagi nah. Kol menek mbok piye aku zaman cilian ya seneng dolanan ngono iku jenenge kol menek ngono iku jebule saiki yo isih wae lho walah keseruan nostalgia dengan mainan kol menek ning gone Desa Mbacem Kecamatan Jepon Kabupaten Blora Jawa Tengah.